Segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sugeng dalu para kadang sutresna Buddha miyarsa kakung sumawon putri pandemen kabudayan wonten ing tlatah Kabupaten Magelang sakiwa tengen ingkang saged midhangetaken lan nampi giaran 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Saben-saben malam Kemis kula sowan wonten ing adicara Borobudur Semawur. Satunggaling giaran ingkang samangke badhe ngrembak wontenipun kabudayan tilaranipun para mimpuna ingkang lumampah wonten ing tlatah Kabupaten Magelang miwah sakiwa tengenipun. Dene ing dalu menika ing samangke para kadang saged midhangetaken lumantar frekuensi 96,8 utawi lumantar kanal YouTube utawi streaming wonten ing gemilangfm.id lan ing samangke ingkang badhe paring panyarwe paring pamanggih saged sesambetan kalian kula ing studio lumantar nomor WhatsAppipun 081 gangsal 78 968 bisa malih wonten ing nomor 081 gangsal 78 968 nggih. Dene wonten kalodhangan dalu menika kula mboten piyambakan padatan kula sakadang wonten ing rikaling dalu menika entawisipun ingkang lenggah wonten ing meja operator panjenenganipun kadang kula kinasih ingkang mijil saking tlatah Dukun Kabupaten Magelang. Sinten malih yen to mboten kadang kula sinara wedi panjenenganipun Dimas piantunipun manis, detekipun boten inggil, ananging ugi boten andhap-andhap sanget. Cekapan piantunipun supel lan kanyatan murah senyum dhateng sinten kemawon, ramah sekali. Dene ingkang kaping kalih rawuh minangka narasumber utawi parampara nggih panjenenganipun kadang kula sepuh satunggaling wartawan senior ingkang asring nyerat pariwara pawarta wonten ing Ariwarti utawa Kalawarti ingkang wonten ing tlatah Ngayogyakarta miwah Jawi Tengah. Sinten malih nenggih kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Kandar Ahmad Sukandar. Bapak Ahmad Sukandar. Sugeng sonten. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sampun dalu. Wah, iki aku terus muni sugeng sonten jebule wis dalu. Inggih karena sampun tabuh songo. Nah. Pak Kandar kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah. Saya sehat. Alhamdulillah. Sinaosa ra di flu menika. Oh, mekaten. Kejawan teras gitu. Oh. Menika kan pancaroba nggih, mesin pancaroba nggih. Dados nggih. Kadang-kadang benter sanget, sumu tapi bres Jawa. Ujuk-ujuk bres. Nah, piantun es kali-kali sampun sepuh kados menika. Es kali sampun sepuh. Nggih, ya menika nggih. Terdampak gitu. Terdampak itu. Mboten kata lumben dhateng sedaya para pandemen ing samangke monggo sugeng midhangetaken dene ingkang badhe karembak dalu menika nenggih babagan cecawis nyaketi wontenipun wulan Muharram utawi malem Wulan Suro nggih. Wulan Suro mbok menawi tiyang Jawi Mastani. Nah, kados pundi cak-cakanipun lajeng implementasinipun menapa tasih lumampah wonten ing tlatah bebrayan masyarakat maliginipun wonten ing Kabupaten Magelang. Sumangga sugeng midhangetaken lan ing samangke mbok menawi wonten rembagan saur manuk saking kula minangka
Lambiwara utawi bos wonten ing kalodhangan dalu menika nyuwun palilahipun dimenya saged gamblang terwaca. Monggo kadang kula sepuh. Nggih, matur nuwun. Terus menika sampun dawah wonten wulan besar nggih. Nggih. Wulan ngajeng sampun sura ngancik warsa enggal. Gitu, warsa enggal. Nah, wulan sura utawi Muharram menawi tiyang Islam nggih. Nika tumrap kita tiyang Jawi nggih. Nika minangka wulan ingkang suci nggih. Ingkang dipun urmati, dipun mulyakaken. Amargi wonten ing wulan sura menika kathah piyantun ingkang sami sesuci diri gitu. Mapak badhe mecaki tahun enggal ingkang badhe dipun lampahi menika. Kathah ingkang sami sesuci diri, nawi tiyang Jawi kathah ingkang sami napa ngrawat, siam, lajeng laku-laku ritual spiritual sanesipun ingkang niku magepokan kalian mapak mecaki tahun enggal nggih. Terus tembung utawi kata-kata sura menika nggih. Menika sebutan wulan Muharram ingkang dipun sebat kalian warga kita tiyang Jawi nggih. Menika asal tembung menika nggih saking Asyura. Nggih, Asyura. Basa Arab nggih. Asyura menika akan ateges 10. Nggih menika tanggal 12 wulan Muharram menika tumrap masyarakat Islam, agama Islam menika nggadahi teges, nggadahi makna ingkang sanget wigatos nggih. Amargi wonten ing wulan menika wonten prastawa-prastawa wigati ingkang magepokan kalian agama Islam nggih. Nggih. Terus kanthi secara teologis keagamaan ya, wulan Muharram itu klebet salah sawijinipun wulan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saking pamawas utawi pandangan ya, semi historis inggih menika sejarah nggih, terus sejarah. Terus rikala tanggal 12 Muharram menika minangka pengetan dinten sepindahan jagat enggal sasampunipun banjir bandang Nabi Nuh. Nggih. Niku secara teologis nggih, agama. Secara teori historis sejarah berdasarkan agama, kitab-kitab. Kan kitab-kitab kados kitab Al-Qur'an, kitab ingkang Injil dan sebagainya. Itu nyebataken menawi nate dumados banjir bandang rikala setahun pinten kita mboten aja banjir bandang amargi rikala semanten kan kathah tiang-tiang yang sampun duraka sampun nyebal saking tatanan saking Gusti, tatanan saking bebrayan satemah kanggem nyelametaken jagat menika ndhawuhi Nabi Nuh damel baita ingkang ageng sedanten makhluk ingkang wonten jagat rikala semanten nggih sepasang dipun lebetaken dhateng baita lajeng jawah deres sanget banjir bandang kan kathah ingkang sami kerep musna nggih menika kagem ngresiki dalam tanda kutip resik jagat nggih menika ing wulan sura menika tanggal 12 sura menika Nabi Nuh sampun mendarat malih, sampun asar nggih, mendarat lajeng ngeculaken kewan-kewan supados nggih memperbaharui isi jagat, isi bumi nggih. Niku lipatipun mekaten. Lajeng menika miderek ajaran agama Islam malih nggih. Tanggal 1 Muharram menika mujudaken wiwitanipun ekspedisi utawi hijrahipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika saking Mekah dhateng Madinah. Amargi wonten Mekah kan dipun oyak-oyak
tiang-tiang ingkang mboten setuju kalian Nggih. penyebaran agama ingkang agama Islam menika. Lajeng hijrah dhateng Madinah menika dumados nggih munan sura. Wulan Suro. Wulan Muharram Muharram. nggih, bulan Muharram. Lajeng wonten malih tanggal 11 Muharram utawi 11 Asyura menika wonten kedadosan 7 dasa kalih lare keturunanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang katandani kanthi sedanipun Sayyidina Husain Nggih. rikala tanggal 11 Muharram taunipun swidak setunggal Hijriyah utawi 680 Masehi wonten ing Karbala. Menika sapriki kan dipun pengeti menika nggih. Oh, ngoten. Dipun pengeti. Dados tumrap tiang Jawi mriginipun kita sebagai warga Magelang nggih, ingkang kula semanten klebet tlatah Kerajaan Kasultanan Mataram nggih. Ingkang rikala semanten Sultan Agung ingkang ngasta dados pusarane Sultan ngadil, nggih. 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 Menika wonten ing wulan Muharram menika Sultan Agung njumbuhaken utawa mempersatukan nyawijakaken kalender Jawi. Nggih. Kalender Jawi kuno inggih menika tanggal tunggal Suro tahun Alif 1000 gangsal J menika tahun Saka nika. Kalian setunggal Muharram tahun 1000 Hijriyah. Nika dipun jumbuhaken. Menawi sakawit menika kan tahun Saka menika dasaripun jantranipun Surya. Lampahipun ya perputaran matahari nggih. Sasampunipun dipun jumbuhaken kalian tahun Hijriyah. Menika lajeng tahun Saka menika dados tahun Jawa, menika tahun Jawi. Tahun Jawi ingkang dasaripun jantranipun rembulan. Nggih. Dados menika. Dados wonten ewah-ewahan ingkang ageng sanget tumrap kalender rikala semanten nggih. Amargi Sultan Agung menika sanget nggatosaken perkembangan agami Islam wonten ing tlatah Kasultanan Mataram. Satemah kagem njumbuhaken kawontenan rikala semanten tiyang Jawi kathah ngagem kalender Jawa kuno setahun Saka menika amargi kathah ingkang sampun ngrasuk agami Islam, amargi agami Islam menika ibadahipun kan miderek kalender Islam nggih. Muharram ingkang dasaripun jantranipun rembulan. Kados Siam menika satu puasa nggih Ramadan menika tanggal setunggal tahun rembulan gitu. Dadi wonten Pramila anggenipun netepaken nggih. Nggih, patokanipun nggih rembulan nggih ru'yah wonten dipun ru'yah. tingali rumiyin Sinaosa nggih. Nggih. Wonten hilal sampun pinten derajat menika. Dados sinaosa sepriki menika tasih wonten nggih pro dan kontra. Wonten ing patokanipun etangan gitu. Hisab. Nggih. Amargi ilmu astronomi kan sampun majeng wiwit zaman kala rumiyin demikian menika. Ilmu perbintangan astronomi perhitungan tentang peredaran bulan benda-benda antariksa jagat raya menika sampun dipun titeni, dipun catet satemah sampun akurat, sampun teliti sampun. Saged kita tingali ya. Gerhana bulan, gerhana matahari, menika sampun saged dipun prediksi. Nggih, dipun prediksi. Terjadi pukul sekian sekian menit, sekian detik sampai detiknya bisa terhitung, dihitung. Nah menika. Dados ngelmu menika sahabat kan
berkembang terus. Nggih. Asam menika menawi wonten ing mriku kita ugemi menika nggih kali-kalipun gitu. Nggih. Kalender Jawi nggih kita dadosaken patokan. Lajeng kalender Islam nggih kagem patokan satemah wonten pengetan malam suro menika enten malam Muharram gitu. Nggih. Tapi tumrap tiyang Jawi malam setunggal suro menika sangat dipun hormati minangka titik awal dari perjalanan yang selama 1 tahun itu. Okay. Sehingga mawas diri, introspeksi diri. Lajeng nyuwun sewu Pak. Nggih. Menawi saking kacamata teologis Nggih. Islam kalau wau nggih Nggih. menika prastawa menika panjenengan sampun ngandharaken. Lajeng mbok menawi gayut kalian kabudayan. Nggih. Lajeng kula menika tuwuh satunggaling pitakenan. Padatan kula nate mireng kepara Mrangguli menika kathah-kathah lamun sasinipun Suro utawi Muharram menika kathah saking piyayi-piyayi Jawi ingkang kagungan wesi aji utawi tosan aji menika asring nindakaken menapa menika jamasan utawi ngresiki piranti gegamanipun nggih kados wesi aji. Lah menika napa wonten gayutanipun kesakralan wulan menika kalian piranti-piranti ingkang dipun jamasi menika? Wonten korelasinipun mboten? Apakah menika saben-saben jamasan menika ugi kedah malam suro utawi sasi suro menapa saged sak jawinipun sasi suro? Menawi jamasan menika istilahipun kan namung reresik nggih. Lah jamas menika ngresiki pusaka lajeng dipun warangi istilahnya. Warangan menika kan racun. Nggih. Racun alat kalau semanten kan tosan aji keris tombak sebagai alat perang nggih. Menika supados kagungan khasiat menika dipun warangi nika asam sianida napa nggih. Sekedap kula kok. Dados menika asam warangan menika racun. Nggih. Sinaosa namung kebeler sekedhik menika saged abuh njalari nggih infeksi saged menawi mboten kiyat saged tiwas nggih. Prayala nggih. Sehingga pusaka-pusaka menika minangka tetunggul nika gegaman pinunjul ingat kala semanten menika tosan aji menika minangka pirantos kangge nggih bela diri ugi kagem lambang napa simbol kalenggahan kedudukan nggih. Tosan aji keris nggih nika keris kangge raja, pangeran, rakyat nika wonten wonten aturanipun nggih mboten kebiyawi nggih mboten kebiyawi sami menika wonten aturanipun. Keris menika kedah ingkang kagungan kedah cinta kalenggahanipun laras kalian kawontenan tosan aji menika. Kados wonten ing Ngayogyakarta menika wonten minangka simbol atau lambang kedudukan itu kan keris Joko Piturun. Pituruna turun temurun ya dados. Ingkang badhe ngasta kalenggahan sultan nggih menika pikantuk warisan pusaka menika. Niku turun temurun wiwit. Tapi ingkang kagem piandel menika nggih tombak Kyai Pleret menika. Amargi madegipun Mataram menika mboten saged uwal saking tombak Kyai Pleret. Nggih kaampuhanipun tombak Kyai Pleret ingkang dipun ginakaken Danang Sutawijaya kagem ngawonaken Arya Penangsang kala semanten nggih.
Kalau Kerajaan Demak lajeng Pajang dugi Mataram. Menika mboten sedanten tiyang saged mresani napa saged napa malih Demek gepok nggih menika pusaka-pusaka keraton nika sinengker. Ning nyuwun sewu Pak Kader. Karena panjenengan ugi satunggaling praktisi ingkang asring napa menika pemerhati lan ugi praktisi babagan tosanaji. Nggih. Menapa pusaka-pusaka piandel kajayan Kasultanan Mataram menika sakmenika ugi tasih wonten. Tasih wonten. Wonten sinengker wonten keraton niku. Nggih. Tasih wonten. Terus daya magisnya sampai sekarang tetap nggih tasih wonten niku. Amargi nami kodam niku kan kasekten. Kasekten niku ingkang sampun rumasuk wonten ing satunggaling tosanaji napa nika keris napa tombak. Nika dados rikala empu menika ndamel pusaka menika kan kanthi ritual ingkang ketat ya. Sesajinipun nggih kedah pepak lajeng lakunipun ugi mboten wonten spiritualipun nggih kedah dipun tindakaken sedaya mboten saged jelang-jeling nggih. Nggih kados meneh ingkang kawentar nika cerita keris Mpu Gandring gitu. Kan arep pesen ora didadi direbut, kena sepoto. Kena apa? Sepoto niku napa namanya? Kena sumpah serapah. Nggih. Wah, wong urung dadi kok direbut. Satemah nggih nipasaken pinten kathah korban-korbanipun to menika kan saking sepotonipun Mpu Gandring nggih. Dados nawi kita nggatosaken sejarah utawa riwayat kerajaan-kerajaan wonten ing tanah Jawi enten Indonesia menika setiap suksesi peralihan kekuasaan niku tidak lepas dari cerita tentang pusaka. Gitu. Enten keris Mpu Gandring, Kiai Sengkelat Majapahit lajeng wonten Kiai niku Syekh Setan Kober kagungan pun Iya Roh Penangsang lajeng tombak Kiai Pleret. Dados kathah cerita-cerita entah itu legenda entah itu sejarah dan sebagainya tapi buktinya ada. Gitu, buktinipun wonten sepriki. Menika jamasi pusaka menika ingkang sae wonten ing wulan Sura menika. Tapi sak jawenipun wulan mboten napa-napa nabi jamasi napa ngresin mboten nggih saged pikantuk mboten napa-napa. Ingkang dipun jamasi wonten ing wulan Sura menika biasanya pusaka-pusaka ingkang kagungan kodam, kagungan tuwah, kagungan kasekten. Dados pusaka-pusaka mirunggan ya. Menika nggih kathah pusaka-pusaka ingkang sampun sumebar wonten ing masyarakat. Kalau semanten kan dumugi sepriki nggih. Nggih. Duwung niku kan kelengkapan busana Jawa. Kados simbah-simbah kita mesti kagungan to. Nggih. Kagungan. Ya rumiyin. Nggih. Priyayi samenika ingkang mengaku sebagai orang Jawa naik pas busana Jawa nggih. Nggih kedah jangkep. Busana jangkep nggih kados ngagem duwung. Nggih. Dados duwung menika kan ya lambang keluarga, simbol keluarga juga bisa. Kemudian sebagai piandel, cekelan nggih. Amargi menawi rumiyin. Nek rumiyin nika menawi badhe nggayuh kalenggahan menika kedah kagungan piandel gitu. Misalnya kok piandelipun titel gitu. Ijazah. Nek rumiyin piandelipun nggih menika tosanaji nggih kedah piandel pusaka nggih. Nggih kedah dugdeng tiyangipun yen mboten saged nggayuh kalenggahan. Sejarah kan kathah kados Ken Arok sampun merebut kekuasaan Tumapel, Jatuh, Singasari, Majapahit nggih ada pergolakan dan sebagainya. Menapa perkawis menika karena zaman rumiyin menika napa menika
sinten ingkang badhe kuwaos nggih kedah wani adu atos sing balung uleting kulit. Leres nggih, nggih. Nah, Sapa nggih. ampuh nggih Nggih. bakale misuwur nggih. Nggih. Dados tumrap kita generasi masa kini menika kita wajib melestarikan budaya menika. Budaya Tosan Haji menika nggih. Nggih. Nah, mboten kita sinten malih sepi. Mangke ical tanggung ical. Menika informasi nggih Mbak Binjang dinten Setu menika, Setu Binjang tanggal 23 wonten ing pendopo Rumah Dinas Bupati Magelang wonten Kota Mungkit. Nika kita paguyuban pandemen pecinta pelestari Tosan Haji Satria Tama nggih. Satuhu memateri budaya Tosan Haji Magelang niku niku badhe gelar pusaka niku ingkang dipun gelar pusaka dari zaman ke zaman. Zaman Mataram, zaman Pajang, zaman Mojopahit. Nah niku ingkang saged beda-bedaken nggih ahlinya ya. Ahlinya. Okay. Lajeng wonten gelar Sarasean. Mangke Sarasean menika nggih mliginipun makpuan kalian upaya nguri-uri atau melestarikan warisan leluhur ingkang arupi Tosan Haji menika. Amargi Tosan Haji sampun dipun akeni diakui oleh UNESCO nggih minangka warisan budaya tak benda. Dados tidak bukan bendanya kerisnya tapi maknanya, nilai filosofinya nggih itu sangat-sangat tinggi. Nah menika Larissa menika kan awis-awis ingkang telatos nggih. Malah nuwun sewu nggih. Wonten ing kalangan masyarakat menika kan kathah malah ingkang ajrih. Nggih. Marai musrik. Ono malah teng gludak. Teng gludak. Sinase wonten panjenengan keris yang sing penting gludak kita sing wonten. Nggih, Pak. Amargi kedah dipun openi. Nek Ratu Beni beda kalane. Amargi menika wonten kodamipun. Kodam niku kan nun sewu kan jin to. Iya. Ingkang dipun lebetaken kalian empu rikala ndamel Tosan Haji niku. Kekuatan ataupun nilai magis dari sebuah benda pusaka niku tidak lepas dari apa yang ditanam dalam benda itu. Ya. Terus empu itu ketika membuat itu kan berdoa. Doa itu terekam di bilah pusakanya itu. Nah, sing iso ngudar rekamane nggih enten laku piyambak gitu. Nggih. Nek mboten saged ngertos kuncinipun napa-napa nggih ingkang sampun terekam di benda pusaka mboten saged medal. Nggih. Atau Japa mantra lah istilahipun gitu. Kasih. Gitu. Nggih. Nah, menika para kadang sutresna budaya ngrembak babagan wulan sura kemawon tebanipun sakalangkung kathah panci karana wonten ing warga masyarakat Jawi Tengah maliginipun wonten Kabupaten Magelang ing sadéngah papan ing pundi kemawon tartamtu mensakralkan wontenipun wulan sura utawi Muharram. Dene kados pundi candhakipun rehat sawetawis midhanget wontenipun pariwara ingkang badhe dhateng monggo. Katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik mah, bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu mah, hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya mah. Nah yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah,
mulai sekarang hati-hati mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Punya keluhan kesehatan tapi kepotong biaya? Ada kabar baik buat warga Magelang dan sekitarnya. Dalam rangka menyambut Waisak 2026, Walubi mengadakan bakti sosial pengobatan gratis. Gak tanggung-tanggung, targetnya ada 10.000 peserta. Ada pengobatan umum, cabut gigi, periksa mata, sampai operasi bedah minor buat benjolan dan bibir sumbing. Ayo, ajak saudara atau tetangga yang membutuhkan ke Taman Lumbini, Candi Borobudur tanggal 23 dan 24 Mei 2026 nanti. Untuk yang mau daftar operasi katarak, pastikan datang lebih awal saat tahap screening di Mendut pada tanggal 22 Mei ya. Sehat itu berkat dan pengobatan ini benar-benar gratis untuk Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Walubi dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Hai sahabat Gemilang, panggung bagi para pembawa perubahan di Kabupaten Magelang resmi dibuka. Dengan tema Magelang Berperadaban, kami dengan bangga mengumumkan peluncuran Bupati Awards 2026 tahun ini. Apresiasi tertinggi ini ditujukan bagi individu, komunitas, dan lembaga yang telah memberikan kontribusi nyata dalam berbagai sektor. 1. Anugerah pelajar dan pendidik berprestasi. 2. Anugerah layanan sosial kebermanfaatan masyarakat. 3. Anugerah UMKM naik kelas. 4. Anugerah wisata kreatif dan edukatif. 5. Anugerah insan muda berinovatif. 6. Anugerah insan adidaya olahraga. 7. Anugerah Desa dan Kelurahan Inovatif dan Ramah Teknologi. 8. Anugerah Kelompok Pemerhati Lingkungan dan Berkelanjutan. 9. Anugerah Insan Pelestari Nilai Budaya Lokal. 10. Anugerah Perempuan Inspiratif. 11. Anugerah Petani Kreatif dan Inovatif. 12. Anugerah Entrepreneur Muda. 13. Anugerah Pondok Pesantren Unggul dan Berdaya. Dan 14. Anugerah Individu dan Kelompok Ternak Mandiri yang berkemajuan. Pendaftaran ini dibuka hingga Sabtu 30 Mei 2026. Berkas fisik dikumpulkan di kantor Prokompim sebelum Sabtu 30 Mei 2026. Ini saatnya kontribusi Anda diakui dan diapresiasi oleh semua. Jangan biarkan karya terbaik Anda tersembunyi. Kunjungi website resmi di bit.ly/pendaftaran/Bupati Awards atau hubungi nomor 0882-2801-5449 untuk detail pendaftaran, syarat, dan kategori. Mari kita bersama-sama mengukir sejarah kemajuan di Kabupaten Magelang melalui Bupati Awards tahun ini. Acara ini akan diselenggarakan pada hari Jumat tanggal 26 Juni 2026 pukul 19 waktu Indonesia Barat hingga selesai, bertempat di Kompleks Sekretariat Daerah Kabupaten Magelang, Kota Mungkit, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Acara ini diselenggarakan oleh Bagian Protokol dan Komunikasi Pimpinan Kabupaten Magelang, didukung oleh LPPL Radio Gemilang. San, lihat deh, sekarang lagi banyak banget berita tanah longsor di mana-mana. Aku jadi takut deh, kan rumah kita juga rawan longsor, kanan kirinya tebing gitu. Iya, makanya kita itu harus tahu tanda-tanda jika mau terjadi tanah longsor. Emangnya apa aja, San, tanda-tandanya? Ada macem-macem nih, contohnya munculnya retakan pada tebing, munculnya air tanah secara tiba-tiba, air sumur menjadi keruh, dan adanya longsoran batu-batu kecil. Kalau udah terjadi kayak gitu, kita harus ngapain sih, San?
Kita harus segera menyelamatkan diri nih. Tapi kita harus memastikan dulu bahwa surat-surat berharga yang kita punya sudah diamankan. Apalagi yang punya hewan peliharaan harus diungsikan terlebih dahulu di tempat yang aman. Oh iya, jangan lupa hubungi pihak-pihak yang berwajib dan penduduk sekitar. Oh, gitu ya. Berarti kita harus selalu waspada ya, San. Apalagi di musim hujan kayak gini. Iya nih, penting bagi kita untuk selalu waspada supaya bisa menghindari resiko tanah longsor. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Diskominfo Kabupaten Magelang dan 96,8 FM Radio Gemilang. Gemilang Borobudur Semawur. Sutresna budaya miyarsa kakung Sumawana Putri wangsul malih dhateng giyaran adicara Borobudur Semawur wonten ing perangan ingkang angka kaping 2 sasampunipun pariwara ingkang nembe kemawon kababar. Inggih sepisan malih monggo dhateng para kadang sutresna budaya miyarsa ingkang samangke saged sesambetan lumantar nomor WhatsApp-ipun 081 gangsal 78968968 lan ugi ingkang badhe midhangetaken sarana frekuensi lumantar 96,8 lan ingkang samangke badhe setel ulang utawi midhangetaken wangsul menika lumantar gemilangfm.id streamingipun ya. Saderengipun kalajengaken dalu menika kirang prayogi menawi namung kula dalasan prakanca ingkang wonten dalu menika ngayi wajib mboten sapa aruh dhateng kadang-kadang sinara wedi kula. Pak Kantir monggo paring sasmita salam-salam karahayon dhateng prakanca langkung rumiyin. Nggih, mugi-mugi ing dalu menika Mas Kiki ingkang wonten ing Nagiri Kapuhan Wonogiri Kidul nggih. Menika sugeng dalu ya mugi-mugi saged nyimak acara menika. Margi mangke wulan ngajeng ngawontenaken acara ritual tahun baru Bodro Warna nggih. Binjang kita rembak kita bahas gitu. Lajeng rencang-rencang wonten ing Pakis Pak Mantep nggih dos punika bener Pak Mantep Sudarsono. Wah, sae Dipun mapak wulan sura menika mesti wonten persiapan-persiapan kangge suran pinjang nggih. Napa badhe nanggap wacucal nggih. Ugi rencang-rencang wonten ing wewengkon Borobudur, wewengkon Mungkit, Magelang lan sapanjangipun. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng midhangetaken adicara Borobudur Semawur wonten ing Radio Gemilang Mundalan menika. Mangkatan rumiyin nggih. Nuwun. Matur nuwun. Dene saking kula sepisan malih ngaturaken karahayon dhateng dulur-dulur kula ingkang wonten ing Trana ingkang dalu menika ugi nembe gladen karawitan maliginipun lare-lare nem-neman. Sugeng dalu Pak Tri, sugeng dalu Pak Erna utawi Pak Rejan, lajeng sedaya kemawon wonten Mas Heru, wonten Pak Supo, lan kathah sanget ingkang wonten ing mriku. Mandhapipun dhateng dulur-dulur kula wonten ing Aglik ingkang dalu menika midhangetaken giyaran wonten Mbok Sur, wonten Mbah War, lajeng kathah sanget maliginipun sedaya rencang-rencang ingkang samiya midhangetaken lan ingkang boten saged kula piji saking ereng-erengipun Redi Merbabu wonten Mas Purnomo lan sedaya para pandemen kabudayan Ketoprak. Mandhapipun wonten ing Pakis, wonten ing Candi Mulya, wonten ing tlatah pundi kemawon, wonten ing Bulu Kapuan, wonten ing Bulu Sawangan ugi
wonten ing ngandhap menika wonten Pak Wiratmoko, wonten Pak Triyono lan sanesipun estu ngaturaken sugeng dalu mugi tansah pinerkahan karahayon. Dene wonten ing sakidul nawa kathah sanget menika wonten Bapak Sitras Anjilin, wonten Mas Untung, Mas Marmujo lan sanes-sanesipun tartamtu mboten saged kula sebataken setunggal baka setunggal takenipun tansah kinanjar ing kawilujengan. Nggih. Wangsul malih dhateng menapa ingkang karembak ing ajeng bilih kapunggel wontenipun pariwara kala wau kasebataken bilih kathah sanget perkawis ingkang dipun tindakaken rikalanipun pas pinuju wulan Muharram utawi Suro menika. Lah kados pundi lan wonten ing pundi kemawon menapa naminipun ing samangke kadang kula sepuh minangka narasumber wonten data akurat ingkang badhe kababaraken ing antawisipun lumampah wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Monggo. Nggih, nggih. Pak Kandhar. Dados wonten ing tlatah Kabupaten Magelang, wonten ing wulan Suro menika kathah acara-acara ritual tradisional ingkang dipun gelar nggih. Kados umpaminipun wonten ing Ablak menika wonten petilasan Suro Gendera menika malam tanggal setunggal Suro menika mesti wonten acara pahargyan. Nggih intinipun nggih namung kagem ngurmati leluhur cikal bakal wonten ing Ablak menika ingkang Suro Gendera. Kula ingkang wulan Suro kepengker kula kalian Pak Mantep kula mrika nggih. Nggih. Namung lajeng wonten ing dusun Wonogiri Kidul wonten ing tutup nika wonten padepokan Bayu Haji nggih menika ya ngawontenaken suran nggih. Dados menika malam setunggal Suro nggih ngawontenaken suran ritual nggih mapak warsa enggal mangke wonten ing tanggal 16 Juni ugi mapak warsa enggal tahun Jawa Nuswantara atau tahun Bodrowarna. Menika mirunggan nggih, asipat mirunggan. Insyaallah benjang kita babar malih wonten ing kalodhangan sanesipun. Lajeng wonten ing Desa Soronalan Kecamatan Sawangan menika menawi wulan Suro nggih wonten ritual ringgitan wonten ing makamipun Kanjeng Raden Tumenggung Suronala. Niku ringgitan sedenten sedalu menika ringgitanipun. Oh dados nggih. Siang ugi sampun nggih siang wonten dalu wonten. Menika amargi wonten ing pasaran menika wonten makamipun cikal bakal Desa Soronalan inggih menika Kanjeng Raden Tumenggung Suronala ingkang asalipun saking Ponorogo. Menika saking Kademangan Wengker kalau semanten nggih. Menika ingkang amargi wonten perkawis ingkang kedah dipun singkiri wonten ing Ponorogo mriku lajeng ngungsi dumugi Pengging dados penasihatipun Handayaningrat Tumenggung Kadipaten Pengging nggih. Nika lajeng mandhap usananipun dumugi ing ngasem menika naminipun Soronalan. Rimen naminipun napa kita mboten mangertos. Amargi cikal bakalipun nika asmanipun Suronala lajeng desa menika samenika naminipun Soronalan. Nggih. Lajeng wonten ing tlatah ereng-ereng Gunung Merbabu, ereng-ereng Gunung Sumbing menika kathah desa-desa ingkang ngawontenaken acara suran. Ingkang nuansa kejawen wonten, ingkang nuansa agami Islam kanthi mujahadahan, lajeng pengawasan lan sapanunggalipun. Dados wulan Suro menika minangka wulan ingkang kebak makna spiritual milikinipun nggih. Makna spiritual
kagem nyamektakaken mecaki tahun anyar gitu, warsa enggal. Menika lajeng wonten ing Keraton Kasultanan Ngayogyakarta menika menawi surak wonten acara mirunggan labuhan nggih. Nggih. Menika menawi wonten mriki nggih ingkang dipun ayahi dening masyarakat nggih menika acara-acara ingkang kathah ingkang asifat spiritual. Napa nika kejawen, napa nika pengayat, napa nika Islam nggih. Kan samenika sampun asimilasi napa sinkretik nggih antaripun kawruh kejawen, ritual-ritual kejawen, tapi donganipun kan ngangge donga basa Arab. Niku dados menika sampun wonten sampun jumbo ngeten nggih. Amargi nawi wonten ing tlatah kita menika wonten ing pedalaman areng-areng gunung dan sebagainya menika nawi wonten acara-acara ritual tradisional menika mboten uwal kalian agami Islam yen. Ya ritualipun ritual wonten sesaji, wonten kirab tumpeng, kirab menapa mawon ya. Tapi donganipun kan tasih ngagem Islam. Kadang-kadang ngagem agami ada dasar agami Islam nggih menika donga basa Arab ingkang ndonga Pak kaum ya. Tujuanipun nggih menika nyuwun pengayuman, keselamatan, lajeng gangsal rezekinipun amargi tanpa dasar spiritual menika lampahipun gesang menika kados mboten relipun ya mboten relipun grab sasekecanipun piyambak menika kan kirang prayogi to menika kados menangaken menika ingkang kula mangertosi lho mboten Magelang menika acara suro sapar mengki kathah acara-acara merti dusun gitu. Merti dusun. Lajeng nabi suro menika lajeng wonten ing Gunung Balak. Nggih. Pakis to? Pakis. Menika ya wonten acara. Tapi menika istilahipun nyadran Gunung Balak. Sinasa menika dipun tindakaken ing wulan Suro. Nggih. Menika kan Gunung Balak menika kok jenenge Gunung Balak iki napa niku? Amargi wonten mriku wonten makam pusaka Kalimasada. Kalimah Sahadat ya. Nah niku sejarahipun kan legendanipun boten sejarahipun ya. Nggih. Menika rikala Syekh Subakir badhe nyiaraken siar agama Islam wonten ing tanah Jawi. Niku kawonten tanah Jawi kan tesih kathah ingkang ngrasuk agami Buddha, Hindu, lajeng kepercayaan dan sebagainya. Menika wonten ing Gunung Tidar niku kan wonten kula nuwun kalian ingkang mengkoni ingkang Tidar. Nggih Gunung Tidar yang Esmoyo Jati nggih to. Yang Semar. Niku wonten kula nuwun istilahipun ya. Ya pokoke kena nyiarke agama Islam nang tanah Jawa mung agama Jawa aja diilangi, aja ditinggal. Disingkiraken gitu. Menika saking Timur Tengah mriku, saya sebagai saking Timur Tengah. Kan ngasta Kalimasada kan Kalimah Sahadat ya to. Sanepanipun Kalimasada ya. Menika dipun padhe peti. Critanipun lho menika petine dibuka, petine diudar. Dadi tidar. Nika legenda lho menika mboten sejarah nggih. Sasampunipun dipun bika Jambus Kalimasada menika lajeng dipun boyong dhateng bukit ingkang samenika naminipun Gunung Balak menika wonten mriku lajeng kapetak dipun makamaken nggih. Wonten ing pucuk sisih saler menika wonten ngandhapipun wit kados ringin napa-napa niku. Sepriki tesih wonten niku.
makam makam Kalimusodo Kalimat. Nah, rikala semanten kan Gunung Balak menika minangka papan ingkang kagem muja semedi agami Hindu kalian Buddha nggih. Hindu nuwun sewu sanes Buddha. Hindu. Nika buktinipun wonten ing inggil menika wonten yoni. Oh ngoten. Nah lingganipun saya wonten ning yoni. Nika ateges mriku rimen papan sanggar mboten sanggar ya. Papan pamujan umat Hindu nggih. Nggih. Menika lajeng sasampunipun Eyang Syekh Subagir metak mriku menika agama Islam saged dipun siaraken wonten ing dipun siaraken wonten ing tlatah Magelang lan sakupengipun. Menika jan namung sanepa nggih menika Kalimusodo menika kan kalimat syahadat. Nika lajeng wiwit taun 2000 sekawan mboten kelantu nika dipun lurusaken, dipun jejegaken dados paham suran wonten ing Gunung Balak menika minangka tandha wiwitipun agama Islam sumebar ing tanah Jawi. Kanthi kapetakipun Kalimusodo menika. Nika Kiai Sirullah ingkang wonten ngandhap sisi kilen pesantren nika pesantren. Dados di nuansanya dados nuansa Islam toh. Asam menika ingkang nyadran Gunung Balak menika nggih namung warga sekitar Gunung Balak nggih kathah ingkang sami rawuh naik panyadran nggih. Nggih beto Ubo Rampe nggih. Ubo Rampe dedaharan komplit. Lajeng mangke donganipun nggih donga tahlil. Nggih, donga tahlil. Lajeng sasampune maos donga sesarengan rampung, lajeng dahar kembul. Dahar ingkang dipun aso piyambak-piyambak nika dipun. Dados nyawijinipun warga Pakis lan sakubengipun nika nggih wonten ing Gunung Balak menika rikala wulan Suro. Biasanipun dinten Minggu Kliwon. Biasanipun Ahad Kliwon nggih. Gitu. Terus tanggalipun mboten tentu tapi dintenipun kathah Minggu Kliwon. Pas Minggu Kliwon nggih. Nggih. Kula ngeten menika ingkang kula ngertosi nggih nuwun sewu. Nah, para pandemen miwah para pamirsa, para pamidanget bilih tartamtu menika nambung nembe saperangan ingkang kula sak kanca linanggung kadang kula sepuh menika kababar wonten ing materi mapak wulan sura menika nggih. Nggih. Tartamtu wonten ing kiwa tengen panjenengan ugi tasih lumampah wontenipun para warga ingkang samya nindakaken pengetan wontenipun wulan sura utawi mapak taun enggal setunggal Muharram menika. Karena estu wonten ing tlatah Kabupaten Magelang menika kathah sanget kabudayan ingkang nyata adiluhung ingkang kepara dereng saged dokumen, dereng saged kababar lumantar media cetak menapa media elektronik pramila ing samanggih menawi menika saged kababar lajeng saged kabiwarakaken kepara saged dipun biwarakaken dhateng sinten kemawon sangsaya nambahi kaskayaning kabudayan wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Nah, ing samanggih monggo mbok menawi saperangan kadang ingkang wonten adicara ingkang gayut kalian ritual kados mekaten kabudayan menika nimbali dhateng kadang kula sepuh minangka juru wartawan senior menika satunggaling praktisi berita yang sudah luar biasa malang melintang dimenya saged dipun serat minangka informasi ingkang migunani tumrap para warga sanesipun maliginipun
lamun to sampun dipun serat menika piyai sanes saged maos menika saged mimbui pangertosan miwah saged nambah anteping pangertosan para pamaos ingkang wonten sak kiwa tengen kula panjenengan sedaya. Inggih, lajeng menawi wonten ing tlatah ereng-erenging redi kados Merapi, Merbabu, Sumbing, Menoreh menika kula kinten babagan kados mekaten tasih saged lumampah. Tasih kathah nggih. Kathah Nggih. Ananging Lumampah, nggih. ingkang kula suwunaken pirsa menika ing tlatah kita kados to sak ngandhapipun Kecamatan Dukun menika wonten Muntilan ingkang mapan wonten tengah-tengah nggih. Muntilan lajeng luar sak kiwa tengen dumuginipun daerah-daerah landeng wonten Ngari menika pengetan kados mekaten. Condongipun menika wonten ing religi babagan ing gayut kalian agami menapa condongipun dhateng ing kabudayan. Nah, wonten ing tlatah perkotaan apa yang daerah Ngari mriki, daerah rendah. Ya kadang-kadang nuansanipun nuansa Islam, Muharram ya. Pengaosan, mujahadahan, malam surom niku kuatah. Malam mboten malam Muharram ya, setengah malam Muharram. Satu Muharram niku kuatah acara-acara ingkang bernuansa Islam. Wonten kadang-kadang pengaosan, mujahadahan, Nabi kesenianipun kesenian bernuansa Islami ya kados napa rebana dan sebagainya. Nah wonten ingkang mirunggan malih menika inggih wonten Padepokan Cipta Budaya. Sumberipun seniman pelestari seni budaya wonten ing tlatah ereng-ereng Merapi, Siringkilen menika nggih wonten Padepokan Cipta Budaya. Mas Sitras menika Padepokan Cipta Budaya. Nggih. Wonten ing wulan Suro menika saben tanggal gangsal welas Suro mesti wonten acara suran seniman utawi ruwatan seniman. Oh, ngoten to. Nggih. Dados niku acaranipun sedinten sedalu. Niku wonten pakemipun. Dados pakem antawisipun nggih. Nggih menika mau surat Yasin, nuansa Islam gitu. Kagem leluhur-leluhur milikinipun yang Yoso Sudarmo. Lajeng uyon-uyon suran menika lajeng mangke dalunipun menika pagelaran ringgit tiyang ingkang lampahanipun nggih namung menika Sri Tumurun. Sri Tumurun niku nyrisaken tumurunipun Dewi Sri wonten ing Ngarsapada Dewi Padi nggih to. Nggih. Menika kan masalah untuk kehidupan manusia itu padi sebenarnya mantun niku kan merupakan makanan pokok kita ya. Ini kan menawi paham agama Hindu kan wonten Dewi Sri menika. Mari lampahan menika kedah dipun gelar wonten ing malam tanggal 11 Suro menika. Kedah dipun gelar. Menawi sanesipun tanggal menika kirang prayogi. Mboten dipun gelar mboten. Mboten dipun. Dados mboten mriku yang sebagai pelestari seni wayang orang untuk daerah Magelang niku wonten Padepokan Cipta Budaya. Menika kan wonten sampun wonten panggung nggih. Pagelaran wonten geber-geberipun niku kelir-keliripun. Nggih kula kinten namung Padepokan mriki kan kekagungan sarana untuk melestarikan wayang orang. Wonten ing mrika lajeng mangke enjangipun nggih wonten acara suran nggih. Enjangipun jam 6 tit nika wonten kirab Jadilan. Jadilan kan kesenian rakyat. Nuansanya nuansa cerita Panji nggih. Tapi ingkang dipun gelar mangke Jadilan campur ingkang meriah to.
Dados menika menapa mawon wonten nggih? jadilan campur istilahipun. Tokoh karakter menapa mawon nggih. wonten? Nika dados kirapipun kawiwitan saking makamipun Eyang Yasa. Sami sungkem rumiyin. Nggih. Lajeng mangke ngubengi Dalem. dalem padepokan nika kaping 3, lajeng ngubengi dusun tutup ngisor kaping 3, lajeng pentas. Pentas. Menika wajib nika. Wajib Nggih. kedah dipun tindakaken. Kedah dipun tindakaken. Jadilan campur. Jadilan campur niku wonten jadilan, wonten wayang uwong, wonten grasa, wonten naminipun campur nggih. Nggih, nggih. Wonten prajurit ingkang Nggih. beto tombak, wonten ingkang Nggih. kewan-kewanan Nggih. nika nggih, maneka warna nika nggih. Menika wulan sura menika mesti katindakaken wiwit taun dados madegipun padepokan menika kan taun 1903 gangsal jaman Walandi. Wiwit taun menika sepriki pendak wulan sura mesti wonten acara suran seniman. Menika mboten wonten nilaraken. Malah samenika sangsaya ngrembaka, nggih ngrembaka. Lajeng wonten kesenian-kesenian hiburan sanesipun sasanipun kesenian ingkang wigatos ingkang wajib nika inggih menika jadilan kalian wayang orang nika wonten kesenian-kesenian sanesipun ingkang dipun gelar. Ya sumbangan saking seniman para nggih seniman saking menika desa-desa sanesipun sampun gadhahi asma Kuncara. Nggih. Lajeng ingkang saged kita raos mongkok nggih. Wonten mriku wiwit samenika nggih dalam upaya pelestarian seni kesenian rakyat, kesenian wayang orang terus. Wiwit laris tesih alit sampun saged beksa. Joget nggih. Dumugi wonten ing alit-alit remaja wonten sampun regenerasi sampun. Nika kita salut kita upaya untuk pelestarian ya betul. Nah, ingkang wigatos malih wonten mriku wonten kesenian wayang topeng. Karena wis bisa menika wayang topeng. Mriku tasih wonten wayang topeng. Nika ingkang suran kepengken nggih dipun gelar nika. Tapi wayang topeng nika critanipun kan saking cerita Panji. Nggih. Pakem critanipun saking cerita Panji. Nek wayang orang kan saking Mahabharata. Ramayana Mahabharata. Nah ini kan saking Panji. Ya dados Panji Asmara Bangun. Tapi pemainnya semuanya pakai topeng sesuai dengan peran tokohnya masing-masing. Topeng. Nah menika wayang topeng menika kedah dipun gelar siang. Nah dalu mboten pikantuk. Oh ngoten nggih. Wonten perkawis ingkang jalari kados mekaten. Kula nate nyuwun pesa kalian Swargi Pak Darto nika amargi menawi dipun gelar dalu nika bebayani tumrap paraganipun pemainipun. Amargi ngagem topeng kan sipit nggih anunipun apa? Pemandangannya kontak antar mata menika nggih winates. Dan pandangannya enggak jelas. Amargi nganu kan alit nggih, bolonganipun ingkang saged kangge ningali alit. Kalau rumiyin kan dereng nabi pagelaran kan ngangge lampu petromak. Petromak sampun sae. Ngangge lampu biasa nggih. Zaman kalau rumiyin pertama kali pentas. Menika nek pas adegan perang ngangge pedang kan bahaya. Nggih. Saged nyabet. Amargi kirang Permono anggenipun mirsani mengsahipun main pedang dados menika dipun awisi menawi pagelaran dalu. Nah inggih pagelaran wayang topeng nika kedah siang. Nggih. Terusipun kabudayan menika ingkang nemtokaken manungsanipun piyambak. Kasunyatan kados menika kala wau. Sinaosa kesanipun menika magis lan penuh dengan kesakralan, kasunyatan alasan yang digunakan kagem mentasaken salah satunggaling kabudayan kados ringgit topeng kala wau nggih. Wayang topeng. Wayang topeng menika ngginakaken wanci ingkang tasih siang mboten dalu karena lamun dalu menika winates sanget pencahayaan miwah beda kalane dateng paraga karena
paningal menika secara tidak langsung terhalang dening topeng ingkang dipun ginakaken. Nah, tegesipun kabudayan menika saged ngrembaka, saged dipun suda, saged dipun indakaken gumantung sinten ingkang badhe nindakaken sarta ngrengka. Pak Kandar menika sakderengipun dipun pungkasi karana winatosipun wanci dudutanipun saking menapa ingkang kababan dalu menika. Nggih, monggo kita sami mapak wulan Suramangke menika kanthi manah ingkang wening. Nggih. Amargi lampahipun gesang samenika sang saya dangu sang saya awrat. Nggih to. Menawi mboten wening ing penggalih lajeng mboten wonten panutan-panutan pedoman-pedoman gesang kita ingkang badhe kita lampahi menika mangke malah mbentuk kalani diri kita piyambak. Amargi nggih kados kita namung titah sawantah namung nglampahi, tapi kan kedah berupaya nggih. Upaya supados gesang kita menika saged manfaat dumateng tiyang sanes, saged paring napa naminipun kawruh napa nularaken keterampilan lan sampunipun dumateng ingkang betahaken nggih. Kados ingkang dipun ngendikaken kula wau perkawis menika seni-seni tradisi, upaya untuk pelestarian dan sebagainya menika kula selaku praktisi nemung tukang nulis mawon ya. Nika kita biwaraken lumantar majalah koran supados tiyang sanes ingkang mboten mangertos panipun saged dados mangertos. Sejatosipun sampun kula damel buku. Nggih. Jelajah Budaya di Magelang Raya. Salah setunggal peranganipun ritual tradisional. Sanesipun wonten candi-candi wonten Magelang. Sinasa menika namung seratan ringkas nggih, ringkes mboten kados cerita masalah ingkang amargi menawi terlalu panjang menika malah kirang nggih. Ringkes-ringkes mawon. Wonten candi-candi, ritual tradisional, lajeng wonten makam-makam pusara-pusara pusara mereka yang berjasa. Amargi wonten ing Tlatah Magelang menika kathah tokoh-tokoh ingkang kasarekaken kados yang Ki Raden Santri, yang Karo Tangan menika tokoh penyebar agama Islam wonten ing Tlatah Magelang lan sakupengipun. Lajeng wonten makam Romo Van Lith menika penyebar agama Katolik ingkang wonten tlatah mriki, malah penyebar penancap salib di Jawa itu Romo Van Lith. Lajeng Romo Yoso menika tokoh seniman ingkang ngedegaken padepokan menika. Lajeng wonten Sunan Geseng nanti kita bahas menika tokoh penyebar agama Islam. Menika satemah kathah ingkang dereng mangertos. Nggih to. Kita serat menika namung badhe kita babaraken, kita andharaken minangka tepa tulodo dumateng kita sedaya nggih. Karena kegigihan mereka agama Islam dapat tersebar di sini, karena kegigihan mereka agama Katolik saged sumebar mriki. Karena kegigihan Romo Yoso kebudayaan saged lestari dumugi samenika. Kados menika kula kinten namung menika. Matur nuwun Pak Kandar, pilih sepisan malih para sutresna budaya. Tututanipun saking panjenenganipun sampun kaandharaken. Mugi menapa ingkang kababaraken dalu menika lumantar panjenenganipun wonten gina pedahipun maliginipun dhateng sinten kemawon ingkang saged midhanget giyaran menika.
lan sepisan malih monggo ampun lena ing kaprayitnan menggah kula panjenengan sedaya sinaosa jaman kados mekaten nut jaman kelampahipun teknologi sampun sangsaya majeng ananging kabudayan tetepo rinengkuh. Teknologi dipun ginakaken kinarya sarana ngangkat derajatipun kabudayan Jawi ingkang sanyata adiluhung. Dimenya menapa? Dimen putra siswa putra wayah kula panjenengan sedaya samangke boten kelangan enggok. Wusananipun kula sakadang ingkang makarya ing dalu menika nglenggana sedaya kalepatan duna dungkap miwah kirang ing Supasita. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan wonten candhak kalodhangan ingkang ngremenaken wusana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun, kula nuwun. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Borobudur Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.